Ayo kowe bingung iki. Ayo. Monggo jemeneng. Ngersake Oke. napa? Bapak Rien, Pak Bapak Parji. Pak Parji ingkang pundi? Oh. Yo. Niki putra-putrane Pak Parji Sinten, nggih. Pak? Oh. Kijing miring sing joget Pak Ngadimin. Nggih. Wonge gek turu. Oh, Pak Gepeng nembe nyaron niku. Nggih. Lah nggih to, Bu. Lah mangke bar Pak Parji terus putra-putrane. Putra-putrane. Lah, putra-putrane. Njaluke Alhamdulillah putra-putrane Pak Parji ki sukses daya, Nok. Nggih. njaluke dicedhaki Karo bocil-bocil. oh kae penyanyi loro ya kon ngadeg. Engko maksude iki putrane iki ngersake sing Oh, payu. ngono ngersake sing Sira kowe nom-nom. iki. Ya, wis ning kono rasa dadoh. Kono ora ambles. Lah mengke sing beksa teng mriki. Ya. Oke, kijing miring. Lah, ya. Bali meneh. Kijing miring, Mas. Monggo. Nggo tombo kesel. Tombo kesel nggih. Oh, Mbah Bayan monggo, Pak Bayan. Gendes lawas sak solae kijing miring lale beksa nang kono iki kijing miring etan lencer kuning dadi rebutan mas kijing miring Blerati samperke mae cerak ora ngamperke kaya ngene rasane nangka kurang legi tambahi gula kaya ngene rasane wong tresna rina wengi katone mata Ayo, Dik. Kijing miring, ayo, Dik. Kijing miring. Mriko nggo Pak Kijing miring etan. Yo. Lencer kuning tadi rebutan. Aja ngono, aja ngono. Yo. Kijing miring nandur pari cerak kelopo rabi penyanyi mlebu suwarga. Ijo-ijo jadi undohi mas wong sing abang ora kurang duwe bojo mas joti rusoi wong sing legan ora kurang kijing miring ya mas kijing miring Jolalilo, jolalilo, sawerane. Woyo-woyo. jas Iki mau sing ngersake ngudang anak iki Pak Demu iki. oh Nggih. nggih Ngudang anak ya Pak De. Oke. oke Ya iki parian sik, monggo. parian mbok menawi enten sing parian Saged parian mboten, Bang? mboten Mboten saged saged. Sagede mung joget giyal-giyal. entek Kang Iya. apa kuwi kundul kandul Blara, wis biasa liyane blara. Blara disampirke krasa penak meneng wae. kijing miring mas kijing miring kijing miring
ngiring ulon tiwas edan ora kelakon aja ngono Dik ijing ngiring suk-suk timbun sigarane diwalik ngundang anak Mas negarane ngundang anak yo yo tukokno oleh-oleh yen ra roti aku yo emoh tekokno ngaleh-ngaleh yen ra sing kuwi aku yo emoh aduh sayang paling penak digoyang-goyang pupus gedang raja dasar bagus tur prasaja takut dengi bocah manis aja cor pijer nangis setia bocah sing wasis kabeh bebaya ya ben kalih tak kudange bocah bagus besok ben bisa tulus tak kudange bocah ganteng sok yen gedhe dadi sing tememen Surabaya ya Mas ngetan bali ngulon iki tenanan apa mong guyon yo aduh sayang paling enak digoyang-goyang prapatan tukul garute yen pegatan kotak surute ayo Surabayan menyang Gresik ora percaya dijajal dhisik aduh Surabayan ya Surabaya ngetan bali ngulon tewas edan ora kelakon aduh Surabayan temboke ting calon neh jare kapok kok njaluk maneh aduh Surabayan ya Mas aduh Surabaya timun di bumbu miring ora gumun yen mbok pamer matur sembah nuwun ri matur nuwun